Lah iya. Al-Fatihah. Belajar daring sampean. A'udzu billahi minadz dzalimin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala ma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawiki satu fasl min syartit tawafi at-taharatu wa sitrul aurah. Min syartit tawafi ku setengah sangking syaratipun tawaf at-taharatu tawi suci wa sitrul aurati lan nutupi aurat. Indah salatati miturut tiga imam kejawi Imam Abu Hanifah. Duh. Sitru ya asli kena sitru kena satru lho, Pak. Ya satru wis. Enggak, asli loro kena loro apa? Loro. Ini Mas. Lha ki wasane piye? Fi'lan. Mati Kan sama sataro. padha jajane. Mati Padha. goreke. Padha. Oh, sat Mas. Ning ngene Mas, ndak ono. Satru ae wis. Tapi aku sering krungu sitru to. Lah iya Mas, aku iya. Nek kamu siki Satru. satru. Mana? Malah satru. Lah, ya apa cak kamu iki jare? Sigare satru iki klamben kuwi to. Nah iki sing sitru. Ono kabeh to. Cuma nek sing dimaknani masdar berarti nek tak manon nek satru nutupi artinya Nek sitru. penutup. Nah iki wis dadi anu. Pak anu bentuk. Ya. Nek satru iku sik masdare, maksudnya masih Sik dia kata sik menyimpan makna fiilnya sik. Nek wis sitru wis dadi kata. Wis dadi kaya masjidun iku mustaq apa jamid ngono Mas. Nek wis dadi jeneng masjidun iku jamid. Nah kan ngono. Tapi nek sik dadi isim makan mustaq. Ya kaya ngono. Berarti sitru iki tulisane jamek. Jamid. Meskipun seluruhnya masdar kan jane kan jamid. Masdar dari fi'il 3 huruf semuanya jamid. Tapi wong tekone loro. Ngono. Sitrun yo ono, satrun yo ono. Tapi nek sitrun iku wis jeneng, nek satrun iku katut masdar iku. Masdar sing durung dadi jeneng. Satru wis. Nah, at-taharatu utawi taharah dengerane ra. Taharah wa satrul aurati lan nutupi ya kan maknane nutupi Mas. Nutupi aurat. Proses berarti. Indah salatati miturut tiga imam sak lintune Imam Abu Hanifah. Nah, Imam Abu Hanifah pripun? Wa qala Abu Hanifah talan dawuh sapa Imam Abu Hanifah, laisa ora ono apa taharah kali satrul aurah iku bisyartin syarat fi sihhati dalam sahnya tawaf. Ndak masuk syarat lah. Jadi tawaf gak nutup aurat apa-apa. Wah bahaya ya. Aku gak iso tawaf no. Mau sampai ono sing gak nutup aurat. Isa aku malah Pak. Aku malah isa ngono iki Pak. Isa aku. Gak iso. Lek kan unyer tak isa. Iya. Baik Allahumma labbaik. Ngono iki isa Pak. Isa kok isa aku los. Ya Allah, iki iso nabrak-nabrak ingsun iki. Wa tartibu lan utawi masalah tertib fit tawafi ing dalam tawaf. Wajibun iku wajib indah salatati miturut tiga imam kejaba Imam Abu Hanifah. Iki duduk mek tawaf tok iki masalah wudu ya gak kudu tertib iki. Wa qala Abu Hanifah talan dawuh sapa Imam Abu Hanifah ya sihhu sah at-tawaf apa tawaf min ghairi tartibin saking tanpa urut. Piye tawaf urut iki Mas? Karo aku Pak. Karo. Urut aku yo ora ro urutane piye aku gak paham. Lah ya kan siji, kan padha ae to. Iya. Loro. Apa iso siji, Telu. ngene. Kan ya tetep saubengan iya tetep. Sing dimaksud tertib iki piye gambarane gak ero aku.
Nggih matur nuwun. Min ghairi tarbin saking tanpa tartib. Wayu idulan ngulangi sapa wong. Artine tanpa tartib kudu ngulangi. Ngoten lan ngulangi sapa wong menurut Abu Hanifah, hu teng niku tawaf madam masalagine tetep sapa wong bimakata iku ning Mekah. Nek sik ana ning Mekah tur dhek eling lakoni gak tertib, kudu diulangi. Ngoten. Fa idza kharaja moko lamun wis metu sapa wong ila baladihi nang negarane, lazima kok gak tertib kok eling gak diulangi, lazima moko wajib huteng niku tiyang sing boten nglakoni tertib ning tawaf niku damun apa dam, kena dam. Meskipun ndak sama dengan dam pelanggaran. Wa an Dawud dalan niku dipun riwayataken saking Imam Dawud annahu tawi sak temene tiyang sing tawaf niku iku idana siare kalane lali sapa wong huteng niku tawaf sehingga gak nglakoni tawaf misalnya utawa lali urutan aja amoko nyukupi apa iku tawafe wong huteng tiang niku. Maksudnya dia tetap sah hajinya. Yang tidak melakukan tertib itu wala damat lan ora ono dam alaihi iku maujud ingat utawa iku wajib alaihi ing atase wong sing lali niku wau. Ya berarti nasiau ki lali apa iki? Lali tertib. Lali tertib. Nek lali tawaf yo piye Mas? Batal no. Lali tertib. Nah, aku gambarannya tertib iku gak cetok. Apa nih? Iya. Oh iya, Pak kucing, Pak. Oh, astagfirullah. Kucing dan kucing. Bene dalan kuno barokah. Barang kayak yang ini. Kucing. Tertib engko ae dibahas meneh. Tertib di tawaf itu seperti apa? Wa takbilul hajari lan utawi ngambung hajar aswad. Was sujudu alaihi lan sujud alaihi ing atase hajar aswad sunnatun niku sunnah. Sak liyane Imam Malik lho. Li anna fis sujudi alaihi krana iku ing dalem sujud teng hajar aswad takbilan utawi ngembung. Maksudnya sujudnya ngono iku ndak sampai koyo sujud wong salat. Ngembung niku waziyadatan lan utawi tambahan, ada nilai plus. Tapi Imam Malik mboten. Wa qala dawu Malikun sapa Imam Malik, as-sujudu tawi sujud ala ing atase hajar aswad bid'atun. Bid'ah. Titik waruknul yamani. Iki Mas. Iki rukun yamani. Iki Syami. Iki hajar aswad, iki pintu Ka'bah. Ngadepe ngene iki wis. Apa pintune kan nek ketan to? Ya, kene pintune. Oh. Iki kencenge Indonesia. Hajar aswad. Jarene sing kenceng Indonesia negerine makmur. Sing kencenge hajar aswad iki sak mung ngetan makmur. Makmur, Pak. Makmur kok ora kok ngene ya. Iya. Itu masalah bensin niku, masalah bensin. Gak ero Kanjeng Nabi bensin. Nah, rukun Yamani niku sing niki. Waruknul Yamani lan utawi ruknul Yamani yastalimuhu iku ngotek. Yastalimuhu iku ngotek demok ngene. Terus sing ngene. Iku jane makna istilam iku ngono. Ngotek sapa wong huteng niku rukun Yamani biadi kelawan astone. Wa yuqabbilu terus ngembung sapa wong ha teng astone. Dadi mari sek. Ngono. Ono akhire. Iki praktek piye iki? Titik niku miturut sapa iki Mang Imam Malik nih. Tapi wala yuqabbiluhu mboten ngembung sapa wong hu teng niku rukun Yamani. Inda Syafi'i miturut sapa wong sing tawaf niku. Inda Syafi'i miturut Imam Syafi'i. Wa qala lan dawuh Abu Hanifah ta sapa Imam Abu Hanifah la yastalimu mboten usah ngutik-ngutikan, mboten ngutik sapa wong hu teng niku. Lah piye nek berusaha ngotek sendel-sendel kok ngono kuwi Mas. Engko ana nilai plus engko. Nyendel-nyendel. Wa qala lan dawuh Malikun Imam Malik yastalimuhu ngotek sapa wong tapi wala yuqabbilu yadahu mboten usah ngembung sapa tiyang yadahu teng astone. Balik yadau ndeleh sapa wong sing tawaf niku ha teng niku astone ala fihi ing atase mulutnya. Fihi ala fihi ing atase mulut. Ya padha ae Mas yo. Set. Oh yang mulutnya ya ndak ngembung ya. Nek sing dhuwur ngene. Nek Imam Malik
Deleh ning Iki cangkem. luwih parah masalah Pak. Apa? Mama lagi. Nanya apa? Malah cipokne kok. Cipokne ning apa? Lah sikdir kene tangane. Heeh. Itu cipokne jenenge. Oh, cipok ya gak ngembung ya. Ngembung ngene yo. Heeh. Oh iya, aku nemu nih. Luwih nemen. Lu cipok. Mau ngembung. Ora luwih parah. Cipok ini memalik iki. Tidak Ya Allah. mencium ngembung tangane tapi ndeleh tangane ndek mulute. Waduh, ya iki. Warawalan ngriwayataken Al-Kharqi sapa Imam Al-Kharqi an Ahmad saking Imam Ahmad. Annahu ing sak temen Imam Ahmad yuka bilu niku ngembung sapa Imam Ahmad. Hu teng rukun nyamani haro. Ngembung rukun nyamani, soalnya nek ha astone, nek hu rukun nyamani. Rongkon ngene. Langsung padha karo jarak umat. Heeh, ada raja. Waruknani Syamyani lan utawi dua rukun asyamyani kang basa Sam. Alladzani ingkang yaliyani nderek apa alladzani al-hajar teng hajar aswad. Berarti kene iki. Nah iki muter ngene kan. Ini ya. Dadi sing iki diarani yali. Karena muternya ke sini iki ambek iki. Iki rukun sami. Kan arah. Kemarin tanah Sam. Iya, Endi? Sam rono kan. Di lori Mekah. Iki Yaman. Ini Indonesia. Ngono. Terus mari ngono layus talamani ding. Ora dipun otek apa dua rukun iku wae. Tapi wa ani bin Abbas niku dipun riwayataken saking Imam Ibni Abbas wa bin Zubair lan Imam Ibni Zubair wa Jabir lan Imam Jabir istilamuha utawi ngotek istilamuhuma utawi ngotek rukun sami. Yang dua itu, dua rukun sami. Udik-udik tok. Titik wis entek bahasan masalah perutian iki. Wa yustahab bulan dipun anjuraken ar-ramlu apa melaku rada cepet namanya. Idik-idik. Mlaku rikat. Ya. Melaku rikat apa maknane? Yo ngono kuwi ta Ya. ya, mlaku rikat biar mlaku rikat sing pira roh ya sing kene mah cepet tok. Oh ngono nek ngarane. Melaku rikat. Iya. Basa Jawa iku. Basa Jawa. Basa makna anu itu mlaku rikat. Melaku Rikat. rikat. Iki cepet. Idik-idik ngono. Lah iki sekarang pular mbok dik-dik. Ya, melaku rikat, Mas. Ar-ramlu. Nek maknane asli anune ya pasir kuwi. Wis gak percaya kono. Melaku Rikat. rikat. Wal ittiba'ulan iki dawa maknane. Ittiba ngono ae wis. Kaya istinsyak ngono kae lho, Mas. Modene, Mas. Lah iki niku makna kamu sih dawa memasukkan pakaian ihram dari bawah ketek kanan dan menyelubungi yang kiri. Yo, wis, Ro. Set, iki kene buka. Ya koyo wong ihram kae maksude ittiba iku ngono. Duduhne kelek sing tengen. Ya. Pokoknya ihrame deleh kene ne. Dadi sing kene iki gak berpakaian, sing kene pakaian. Ya kok bisu-bisu ngono kae lho. Yo. Tapi sing kiwa sing dipakaian. Iku jenenge ittiba. Indah salah satu miturut tiga imam. Sak lintune Imam Malik. Sunnah ngono kuwi jare. Tapi Imam Malik mboten. Waqala lan dawuh Malikun sapa Malik al ittiba'u utawi ittiba layu rafu ora tau den weruhi. Ora den weruhi, ora dikenal apa ittiba. Imam Malik iki rada valid Imam Malik. Soalnya dia hanya mencatat apa yang sudah dipraktekkan di Madinah. Yang tidak dipraktekkan tidak dicatat Imam Malik. Jadi Imam Malik layu rafu, ora dikenal ittiba itu. Wala ra'aitu lan ora tau ketok sapa ingsun ahad dan ing suwiji-wiji yaf'alu iku nglakoni sapa ahad utawa kang nglakoni iku ahad hu teng niku ittiba kata ono wong ngono titik wa idza taraka lan alekale ninggalno sapa wong sing tawaf utawa sing haji ar-ramla ing ramel melaku rikat iku mang wal ittiba lan ittiba nek ana wong kok ninggalno kuwi ndak nglakoni iki falasai amoko ora ono suwiji-wiji iku wajib alaihi ngatasi wong bil ittifaqi kelawan kemufakatanipun polimamatal. Ndak ada konsekuensinya. Cara ndak ngono iki ndak ada masalah. Wa anil Hasanil Basri lan iku dipun wataken saking Hasan Basri wa Tsauri lan Imam Tsauri wa Ibnul Majisun lan Imam Ibnul Majisun annahu tawi sak temene
sak temene saan ngono ae. La yalzamu iku wajib. Iku wajib huteng niku tiyang sing ninggalno niku. Damun apa dam. Ini menyalahi imam umum nih. Imam Hasan Basri Sawri kalau Ibnu Majishun. Titik wal qiraatu lan utawi maca sembarang pun. Mbok zikir, mbok Quran sing kanggo sing hafal Quran fit tawaf ing dalam tawaf mustahabbatun niku dipun anjuraken inda jamahiril ulama'i miturut mayoritas para alim termasuk Imam Syafi'i, Abu Hanifah lan sedherene kejaba Imam Malik. Wa karihalan memakruhkan ha teng niku qiraah Malikun sapa Imam Malik. Imam Malik makruh. Enak meneng wae. Tawaf ya iki ngono ae. Iya. Nah, titik sithik terus ning pura. Sithik ae. Faslun tawi satu pasal mang utawi sapa wong yakuli ku ngucap sapa man. Ngucap maksudnya berpandangan diwujubi thaharati fi kelawan wajibipun taharah fi tawaf ing dalam tawaf. Laman niku wau wa hum lan utawi man niku Malikun Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Khabare indahum iku miturut tiang-tiang niku wau la ane mboten usah. Ane itu ndak ada. Man iku utawi sapa wonge ahdatsa iku berhadas sapa man fihi ing dalam tawaf. Tawaddu amaka wudu sapa man wa bana lan nerusaken. Bana mendidikan maksudnya meneruskan. Jadi nek pas tawaf batal miturut nah wudu terus diterusne maneh teko tempat dek batal iki. Apa? Nek biyen iki ra apa-apa. Iya. Biyen ciut, Bos. Saiki obo tur rame. Nek melok imam iki ndak apa-apa pokok gelem Imam Malik Syafi'i Imam Ahmad. Sarane, Pak, sanggup ngabuan. Iya. Wudu terus. Terus nek kan ono sarane biasa Mas. Nek kate budal kok pindah madzhab apa kan? Iya. Lah iki kate pindah madzhab apa? Di pas tawaf aku sudah Ganti-ganti madzhab. Pokoknya dadi Ono mode Swift ya, Swift madzhab. Setik langsung Imam Malik. Stick khusus bab haji iki rapol. Nek apel wis gak ero. Kok golek sing penak. Ora mikir udah. Heeh. Wali Syafi'i lan niku kaduwe Syafi'i fihi ing dalem masalah niki. Maksudnya tawaf kok batal. Qaulun akhir utawi qaul ingkang lintu. Isine qaul ingkang lintu annahu sak temene wong niku wau yastanifu ngawiti ket amal. Oleh 3 puteran ngentut jagrik ngono wae. Baleni maneh mutere sak menutawane. Tut. Aduh. Dilalah. Tawafe liwat dhuwur. Alah Ben gak umpel-umpelan liwat dhuwur. alah wis. Ruwet kowe. Apa man? Boleh ngantuk. Warok atap tawafilan utawi 2 rakaat tawaf. Maksudnya sebelum tawaf itu salat 2 rakaat itu wajib badani wajib. Iku wajib loro karone indah Abi Hanifah miturut Abu Hanifah. Wa dzalika lan utawi qaul Ibnu Hanifah niku wau ugi qaul Syafi'i pangendikan Imam Syafi'i. Wa qala lan dawu Malikun Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad huma utawi 2 rakaat sebelum tawaf itu sunnatani hukumnya sunnah. Wa huwa lan utawi qaul menika ar-rajih menika qaul ingkang rajih mim madhabi Syafi'i saking madhabipun Imam Syafi'i. Wes niku mawon mugi-mugi iso kaji. Ben iso ngamalno ilmu rodok tewur-tewur sithik iki. Al-Fatihah.